Langkung-langkung wonten ngarsa panjenenganipun ingkang hamengku karya inggih Kanjeng Rama Srya dalah panjenenganipun Kanjeng Ibu Zuni Purwati. Sumrambah panjenenganipun kadang pisan Sutrisna Bapa Bintari dalah Ibu Sutaryatun. Sumrambah pangombyongipun. Gegandengan pangadibusana nenggih panjenenganipun endang make up sampun paripurna anggenipun ngrucat busananing risang temanten saringgih. Mugi kepareng sageta kanthi lon-lonan risang temanten putri kajengkaraken saking panti pamondokan panti palerem. Ingkang kaapit keng Rama Dalagan Ibu. Mugi sageta kepareng jengkar saking panti pamondokan panti palereman ingkang sak mangke badhe hamapak rawuhipun keng Raka Garwa pebudayanipun pun Bagus Beri Depriyanto. Kanjeng Rama Dalah Kanjeng Ibu ingkang sampun kepareng anjenggaraken risang temanten putri kenya ayu Linda Niamsari jengkar saking panti pamondokan panti palerem. Saben sepecak kandhek saben sepecak manoleh. Setelah mempelai wanita menuju ke singgasana pelaminan yang didampingi oleh orang tua tercintanya, duduk di kursi yang sudah dipersiapkan dari endang make up. Satu informasi untuk pengantin pria yang didampingi oleh orang tua tercintanya, silakan menuju ke depan pintu gerbang suasana pesta beserta para pengombyongnya. Jika sudah lengkap dengan para pengombyongnya dan setelah diambil gambarnya oleh rekan-rekan fotografer, nanti kami persilakan menuju pelan-pelan ke area bawah tinda ataupun ke tempat yang sudah dipersiapkan dari keluarga besar Tata Rias. Sejenak kita tunggu aba-aba dari tim Endang Makeup Wedding Organizer. Pating pancorot pancorong busananipun risang kemanten kakung yen to kacandra saya cedhak saya cetha saya caket saya ngalima. Sinten to ingkang sampun kepareng ambopong amandha wujudipun kayu klepu Dewa Darujaya Ndari. Kaomyongan panjenenganipun sesepuh pini sepuh, kaomyongan panjenenganipun para kadang karepan ingkang hangagem busana maneka warni. Sinten to ingkang sakmangke tinanggenah andhaupaken risang temanten saringgit nenggih panjenenganipun Mbak Endang Makeup ingkang mijil saking Kelalet dan Jalan Kuau, unit 7 Sabta Mulia, Kecamatan Ribu Bujang. Saksampunipun kadang kaneman ingkang sampun kepareng ambopong amandha wujudipun kayu klepu Dewa Darujaya Ndaru ingkang sinebat kembar mayang. Pinggah wonten ing Sitinggil Binaturata kepareng kanthi lon-lonan andherekaken tindak nyore sang kematen putri Linda Niamsari mandhap saking palengganipun. Dumateng sagunging para lenggah para rawuh langkung-langkung wonten ngarsa panjenenganipun para pepunden sepuh aji sepuh. Mugi sak mangke keparenga
paring berkah idi lan pangestu. Dumateng risang temanten sarimbit mugi anggenipun ngleksanani rantaman adicara daup mugi tansah manggihana rahayu wilujeng ngantos paripurna. Kanthi jamelenggunging ungling gongso ingkang dipunaturaken pangadi Wirapitaswara Gita Bayu. Pratandha rantaman adicara dhawuhipun risang temanten sarimbit badhe kaleksanan. Katingal risang temanten sarimbit piniji wonten ing sasananing panggih sasampunipun risang temanten sarimbit piniji wonten ing sasananing panggih kepareng Mbak Endang Makeup saged hamartitesaken adicara dhawuh. Sasampunipun risang temanten sarimbit piniji wonten ing sasananing panggih katingal risang temanten sarimbit kumlawe astanipun ingkang samiya abebalangan ambalang gantal ambalang suruh matemurose tumanggeping astanipun risang temanten sarimbit katingal panjenenganipun pangadibusana Mbak Endang ingkang sampun kepareng hanya wujudipun bokor kencana ingkang isinipun tirtawaning tirta sekar ingkang sampun kepareng ambasuh tumanggeping astanipun kanthi tirtawaning tirta sekar den wiji kaping 3 ambalan ateges mugia risang temanten sarimbit pinayungan kabegjan kamulyan pikantuk barokahipun saking ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Agung ingkang sakmangke badhe lumebet wonten ing madyaning lelumban kangge ambangun Bali Brayat Bali Wisma. Sasampunipun paripurna anggenipun den basuh kanthi tirtawaning tirta sekar den wiji kaping 3 ambalan. Risang temanten putri anjengku katingal sumembah astanipun. Duh Kang Mas, ngaturaken bekti kula kunjuk Kang Mas lan ngaturaken bekti kula katur Kang Mas. Bopile sampun paripurna risang temanten sarimbit anggenipun tumanggeping astanipun ugi sigra hanggedruk wujudipun kanaan antiga padha pecah saknalika keparenga risang temanten putri ambasuh samparanipun Keng Raka Garwa ingkang sampun kepareng ambasuh samparanipun Keng Raka Garwa kanthi tirtawaning tirta sekar menika ateges mugi tansah tinebena rubeda tinebena sengkala pinayungan kabegjan kamulyan saking ngarsa dalem Gusti ingkang murbenging dumadi. Setelah kedua mempelai dipertemukan dan setelah kedua mempelai dibasuh oleh air suci oleh Mbak Endang Makeup
Dan setelah pengantin wanita membasuh kedua kaki sang suami tercinta, kali ini acara berikutnya kedua mempelai akan diboyong oleh orang tua tercintanya menuju ke singgasana pelaminan. Penyampaian mohon maaf untuk segenap relasi undangan dengan terpaksa harus menunggu kedua mempelai menuju ke pelaminan. Jadi mohon maaf karena tertahan belum bisa memasuki ke area bawah tenda. Kagem Mas Rohim sakoto kepareng hangaturaken kanthi laras gending kodhok ngorek kangge pangiringing risang temanten saribit badhe kaboyong minggah wonten ing Sitinggil Pinaturata. Kanthi jemelenggunging ungling gongso ingkang dipunaturaken pangadi Wirapetoswara Gita Bayu. Sindur pinayang pinayang kare tata tataning laksana den wersa. Nurut jumbuh ngendikaning para winasih sarjana sujana ing awiyajing para ing marutan nggih Ki Hajar Dewatara. Ing ngarsa Sunturada ing Madya Mangunkarsa tuturi handayani. Sak sampunipun Kanjeng Rama nampi wujudipun selendang kangge amboyong nak temanten sarimbit. Ngendikaning Kang Rama, "Nger anakku cah bagus kelawan cah ayu, topno lakone wong tuamu yo nggih." Ing ngarsa Sunturada panjenenganipun Kanjeng Rama ingkang sampun kepareng amboyong nak temanten sarimbit. Saben sepecak kandhek saben sepecak manah yen to kacandra bebasan pindha Singalupa. Ing Madya Mangunkarsa madya ateges tengah ingkang kadherekaken panjenenganipun Kanjeng Ibu pinangka tuturi handayani. Ing ngarsa Sunturada ing Madya Mangunkarsa tuturi handayani. Bobile sampun Kang Rama amboyong nak temanten sarimbit minggah wonten ing Sitinggil Pinaturata sakmangke keparenga Kanjeng Rama dalah Kanjeng Ibu saged anglengaken wonten ing kursi gading dampar kencana. Setelah Bapak Sriono memboyong putra-putrinya ke singgasana pelaminan, dan setelah putra-putrinya nanti didudukan di kursi kebesaran di berdua, tentu untuk Bapak Sriono beserta Ibu, Bapak Bintari beserta Ibu, silakan duduk di samping kanan kiri putra putri ini pun panjenengan, dikarenakan nantinya akan dilanjutkan rangkaian acara berikutnya, yaitu berupa acara sungkeman utawi sungkem pangabekti.
Sasampunipun risang temanten saribit kalenggakan wonten ing kursi gading dampar kencana. Keparenga panjenenganipun Mbak Indang saged hamartetisaken kangge titi laksana adicara ingkang salajengipun arupi ranaman adicara sungkem pangabekten. Oke. Sejenak kita terjeda dikarenakan dari pengunjung temanten ataupun konco manten bolo manten tengah beranjak pulang. Oke siap, ditahan dulu. Kita akan melanjutkan dalam rangkaian acara sungkem pangabekten. Mandap saking palenggahanipun. Mandap sanggeng palenggahanipun risang temanten saribit katingal pangati-ati ngarasan sungkem dumateng panjenenganipun Kanjeng Rama dalah Kanjeng Ibu. Duh, Kanjeng Rama. Ngaturaken bekti kula kunjuk Kanjeng Rama lan ngaturaken bekti kula katur Kanjeng Ibu. Kedua mempelai tengah bersimpuh di hadapan orang tua tercinta. Secara simbolis tengah membasuh kedua telapak kaki orang tua tercintanya. Penyampaian mohon maaf, penyampaian rasa terima kasih kepada orang tua tercintanya yang tengah memperjuangkan putra-putrinya dari alam kandungan lahir ke dunia fajar, yang tengah memperjuangkan putra-putrinya tanpa kenal lemah. Betapa mulianya sebagai orang tua, betapa bangganya sebagai orang tua mempunyai anak yang selalu berbakti kepada orang tua tercintanya. Risang temanten saribit katingal anjengku ambasuh samparanipun teng Rama dalah Kang Ibu. Nggir anakku cah bagus kelawan cah ayu. Nggir anakku cah bagus kelawan cah ayu rumangsa kadodok rasaning atiku nggir. Wong tuamu eling jaman cilikanmu sliramu tansah tak leliting, kadang tak seneni. Nyeneni ateges ora kok kejam karo anak le. Nggir anakku kloro cah bagus kelawan cah ayu. Nanging wiwujud didikane wong tuwa tumrape anakku kloro cah bagus kelawan cah ayu. Kanthi mongko bombong manahipun Kang Rama dalaken ibu sak sampunipun hanampi sungkemipun nak temanten sarindit. Dumateng pangringgo wirapita swara kita bayu. Saged nglajengaken hangaturaken kanthi leres kending
kangge pangiringing risang temanten saribet tasing ngleksanani rantaman adicara sungkem pangabekten. Kanthi jemelenggunging ungling gongso ketawang Sri Nalendra kangge pangiringing risang temanten saribet tasing ngleksanani anjengku badhe ambasuh samparanipun Kang Rama dalagang ibu. Duh Kanjeng Rama, ngaturaken bekti kula kunjuk Kanjeng Rama lan ngaturaken bekti kula katur Kanjeng Ibu. Nggih anakku cah bagus kelawan cah ayu. Lamun to sliramu andisi anggonmu manembah wonten ngarsa dalem Gusti ingkang hakarya jagat. Bekti marang wong tuamu banjur bekti marang kadang pisan kunggir sing dadi welingi tumrape anakku klorone cah bagus kelawan cah ayu. Aja sira bedak-bedakne endi wong tuwa lan endi mara tuwa nggih. Katingal tumete sing waspa bebasan tumete sing mutiara. Kang Rama dalagang ibu kanthi mongkok bombong manahipun sak sampunipun hanampi sungkemipun nak temanten sarimbit. Kanthi mongkok bombong manahipun sak sampunipun mangertosi putra putrinipun sampun katingal dewasa. Yen to kacandra Kang Rama dalagang ibu kayata bebasan kajukurkan wukir sari kablebekan segaraning madu. Setelah kedua mempelai paripurna menghadap di hadapan orang tua tercintanya di dalam satu rangkaian acara sungkem pangabekten, nantinya kedua mempelai akan menuju ke tempat duduk semula, tempat duduk yang sudah dipersiapkan sedini mungkin. Satu biru jasa pelengkap dalam acara pesta Indang Make Up Wedding Organization. Ini buat bapak-bapak, ibu-ibu hadirin, tamu-tamu kehormatan, dan wabil khusus untuk alumni seangkatan dengan tuan rumah. Kami mengucapkan sugeng rawuh sugeng ngerabi pasugatan ingkang sampun sumadyo. Bapak Suyati serombongan monggo, Pak Mujiman, Pak Marban, Bapak Kades semuanya. Mohon maaf yang tidak bisa kami sebutkan satu persatu nama panjenengan. Sajaipun sampun paripurna risang temanten saribet ngleksanani tumapaking adicara sungkem pangabekten. Menggah titi laksana adicara ingkang salajengipun sak sampunipun risang temanten saribet anglegay wonten ing kursi gading dampar kencana. Nun inggih rantaman adicara kacar kucur. Panjenenganipun keluarga agung Indang Make Up ingkang sampun kepareng ngaturaken uburampe babagan ngleksanani adicara kacar kucur. Tetembungan kacar kucur kacang kawak dele kawak wong liya dadi sanak yen wis dadi sanak mugi nyanak. Tetembungan kacar kucur wong liya dadi sedulur yen wis dadi sedulur mugi ndulur. Dalam acara kacar kucur sedikit perkenankan kami untuk menyampaikan filosofi dalam kacar kucur.
dua insan yang berbeda. Kebetulan ada Mbak Linda Niamsari dengan Mas Berry Devrianto. Sekarang sudah sah menjadi pasangan suami istri. Dan Mas Berry Devrianto adalah sebagai pimpinan keluarga dan sebagai imam keluarga. Artinya sebagai pimpinan mempunyai rasa tanggung jawab yang sangat besar. Sak sampunipun paripurna anggenipun ngleksanani rantaman adicara kacar kucur. Menika menggah dungkap titi laksana adicara ingkang selajengipun arupi adicara dahar limah dahar walimah. Dahar klimah dahar walimah. Risang temanten saribet sak mangke keparang samyo adedulangan. Keng roko keparang andulang keng garwa. Semanten ugi kosok wangsulipun keng garwa andulang keng roko. Upacarane kados mekaten ingkang saged dipun wastani kembul Bujana Andrawina. Kedua mempelai akan saling suap menyuap, akan saling memberi, akan saling asah dan saling asuh, dan akan saling melengkapi. Rantaman adicara ingkang salajengipun arupi adicara bedah ingkung. 1, 2, 3 terbelah menjadi 2 bahagian. Panjenenganipun sesepuh sepuh sagunging para lenggah para rawuh. Langgong-langgong wonten ngarsa panjenenganipun sesepuh sepuh tuwin para pepundhen. Menika menggah rantaman adicara. Daupipun risang temanten sarimbit. Hawit kaboyong keng Rama dalageng ibu. Jengkar saking pandi pamondokan pandi paleremah ingkang sampun kadhaupaken kaliyan panjenenganipun pangadi busana indang make up adicara samyo abebalangan adicara sungkem pangabekten kacar kucur dahar limah dahar walimah bedah ingkung ugi unjukan ingkang sampun dipunaturaken saking pangadi busana sajaipun sampun katingal paripurna. Dumateng sagunging para lenggah para rawuh makaten ingkang saged kalawaturaken pinangka atur panyandroning dawuhipun risang temanten sarimbit pupili wonten kirang tatas titising basa galap kang sulipun anggil kula matur ingkang kirang uju krana ing mriki kawonten agunging sih samau Dropangsama makaten ingkang saged kawaturaken nuwun kawunuwun. Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, ucapan terima kasih yang tengah berkenan menyaksikan serta mendoakan dalam rangkaian acara sakral yang berkenaan dengan acara temu temanten pernikahan Mbak Linda Niamsari dengan Mas Berry Devrianto Esos. Kebetulan dipandu oleh satu biro jasa pelengkap dalam acara pesta, ada Indang Makeup Wedding Organizer. Terima kasih buat Mas Andri, terima kasih buat Mas Yoyo, terima kasih buatnya Big Boss DPS yang tengah meliput dalam acara sakral temu temanten. Segera berilah undangan kembali lagi mewakili dari Bapak Sriono beserta Ibu. Kami mengucapkan selamat datang dan selamat menikmati hidangan. Kebetulan saya mendapatkan bocoran dan informasi
Bapak-bapak yang barusan hadir tengah duduk santai di hadapan kami, ini juga merupakan satu alumni dengan beliau tuan rumah. Tadi satu nama kami terima, dimohon dulu untuk Bapak Marban beserta rombongan yang satu alumni dengan beliau Sohibul Hajah. Minimal memberikan doa terbaik dan memberikan ucapan selamat untuk tuan rumah dan untuk kedua mempelai, dan setelah itu berkenan ikut serta bernyanyi bersama dan berdendang ria di panggungnya Gita Bayu. Mister Saksi, kita berikan spotnya dulu untuk bisa menunggu kehadiran Bapak Marban dan kawan-kawan.